إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
شعر الحق وإلى شعر الشعر الهدايا. إنك هو المهدي ومولاي وأما دعاء كلك تستهتن وربك تستهتن كيف الله تنسى جاكي بريا. آمين. Engkau mati setuju hadirin wali murid sekalian wali santri. Semoga Allah tidak didahului dengan mengingat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Seakan-akan itu dari kita, seakan-akan itu dari pikiran kita. Alhamdulillah, semoga kita tidak tergolong orang-orang seperti itu. Kita senantiasa mentaatkan Rasulullah, memberikan hamba bersolat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, berharap syafaat dari beliau di dunia dan di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Bapak yang dirahmati Allah, alhamdulillah, insya Allah hari ini ya kita nombaliku ngawas tadi buat kamu, insya Allah. Niki kulo niki ajeng pun mboten nanti sila ngawas. Nggih, naung crito mawon. Crito mawon. Niki wau nyampaaken salam dugi Rama Yai Kyai Haji Muhammad Toha. Mboten saged ndherek kula sabar. Kalih tiyang ingkang sabar. Berarti tiyang kang sabar niku niku jelas sanes sanes idalane Allah. Mungkin niku lagi usul perkara-perkara ingkang sifatnya akhirat niku, tapi nanganipun kanthi boten sabar. Wis kula ngene kudu ngene lan ngene kudu ngene. Lah ngene kudu ngene niku rasane tiyang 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 iki ambek. Tak jenipun sepindah mawon mboten niku ikhtiar. Ya. Kadang wonten mawon wonten acara pun dipunrapataken, tapi disela-sela badhe diacarakaken niku dilaksanakaken niku kadang-kadang wonten mawon wonten. Allahumma sholli